Iki cara ceritane isuk-isuk arep ngombor wedhus iki wae. Iki buka lawang langsung disambut iki perpitikan yang sangat berah sekali ini. Ini adalah kulit kedelai karena di rumah saya itu pabrik kedelai. Pabrik tempe wae. Pabrik tempe terbesar di dunia. Jadi duwe kulit kedelai ini. Itu bekas penyaringan dari pemisahan antara isi dan kulitnya kedelai. Jadi kita pergunakan, kita manfaatkan gaya komboran. Iki posisinya kandangku neng di rumah gitu. Soalnya gaya kandang ning samping rumah, apa nek rumah wis ora lahan. Ngepres soalnya. Iki dalane nemu aja kita gaya neng di rumah, lahannya enak neng di rumah. Tapi yo kita harus naik-naik kayak gini lah. Lihat perhutanan kayak gini, hutan yang sangat lebat. Ki posisi kan barudan rada lunyu, posisi nanjak kayak gini kok. Nah iki semeh nyedaki kandang iki ning pos 1 cara pendakian gunung iki tekan pos 1 ya. Iki nyedaki kandang iki kok ya. Kandangku wis korat kari kayak gini, suara tak romat banget kok. Wedhus-wedhus iki soalnya turun harga ya, aku wis sedih ngerasakno iki proses jual beli wedhus iki turun harga iki ning nggonku. Nah iki enek papat soalnya wedhus kene iki ning kandang iki isi papat ya, ombo-ombo ajane 6 meter iki dawane kandangku iki, minta isi papat, isine lanang-lanang tok. Iya asine lek ora ngingu wedhus ya eman apa jenenge ramban aku kuwi. Pakan wis ku nandur kan wis akeh dadine eman. Asline ndelok rega ngene kaya garai males arep ternak wedhus ya. Tapi ya urip ning perkampungan atau perdesaan yang sangat gunung gung liwang-liwang piye neh. Sing ngikutin wong-wong akeh ngene tok. Ya nging wedhus kepapat lah. Gen rambanane iki aja iman. Rambanane biar tidak terbengkalai ngono. Iki lanang kabeh, papat. Iki semi-semi PE lah. Kambing Jawa Randu biyen dikawin nambi pejantane PE, dadine wis ngene-ngene iki. Semi-semi. Nek sing sebuah lah kono kae Jawa Randu ambi silangan crossbur. Wis ngono ae perjumpaane esuk iki. Aku ingin mengisi-ngisi YouTube iki. Monggo-monggo. Salam.